Napa, Mbak? Odol. Odol. Minyak wangi nang jaba mriki. Odol apa minyak wangi? Kayak minyak kayu putih. Tiba. Dadar dileki. Sesuk tak tumbaske wae ya. Kono buka ta ijo. Ra ono. Duite ono kok anune. Ya wis nek duwite ono minyak wangine sesuk tak tumbaske wae. Hah? Tak campurke kene kok ora ono. Ra ono. Ya nangke tiba nang jaba. Tiba ya wis po gegawa sesuk wae ya. Sesuk wae tak tumbaske ya. Krungu ora? Ya wis turu ngaso, wis bengi. Ra usah bingung pengen apa, ra ono. Ra ono. Arak rende ra ono, wong wis do bali ra enek. Ra enek ayo. Sesuk wae tak tumbaske anyar, sesuk tak tumbaske anyar ya. Sesuk tak tumbaske anyar ngaso ya. Rono, mlebu. Turu ya. Hah? Ya engko tak goleki. Wis lenggah wae bubuk, sesuk. Bubuk wae. Ngaso. Bubuk ya. Penae tiba nang ndel. Sesuk tak tumbaske ya. Krungu? Sandale ra usah dienggo, copot nang isor wae. Kayak dolananmu ki langsung nang kono. Wis turu. Turu, nang kene turu. Ya, turu. Sandale dicopot. Wis turu wae. Turu ya. Iki sesuk tak tukokke. Le turu kok miringe ngene sikile nang kono. Nah, turu ya. Sesuk tak kei, tak tukokke ya.